Sewu Pak, kula badhe matur babagan lomba seni antar sekolah ingkang badhe kalaksani minggu ngajeng. Monggo Bu Rina, punapa panjenengan sampun nyiapaken tim saking siswa kita? Nggih Pak, tim tari lan musik sampun kapilih. Para siswa semangat latihan saben dinten sawise pasinaon rampung. Sae sanget. Lomba menika saged dados ajang ngembangaken bakat siswa. Punapa sampun wonten pelatih utawi pendamping tambahan? Sampun Pak, kula ajak mantan siswa ingkang sampun pengalaman dados pelatih. Kula nyuwun izin supados dipunresmiaken saking sekolah. Kula paring izin. Panjenengan saged nyiapaken surat resmi ben saged dipun ajeng-ajeng. Matur nuwun sanget Pak, kula ugi nyuwun dana tambahan kangge kostum lan perlengkapan pentas. Babagan dana menika saged dipunatur saking kas sekolah bagian kegiatan siswa. Monggo diajengaken proposal rinci. Pak, menika badhe kula rampungaken sesuk. Mugi para siswa saged dadosaken asma sae kangge sekolah. Punika pengajeng-ajeng kita sedaya, mugi tim panjenengan saged latihan kanthi optimal. Mugi-mugi Pak, kula ugi nyuwun pangestu lan panungane panjenengan. Bu Rina, kula mesti dukung. Mugi acara menika lumampah lancar lan siswa kita saged menang.